Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah Adadama fi ilmillah salatan wa salaman da'imaini bidawami mulkillah Wa ala ali wa sahbih Rabbi israhli sadri wa yasirli amri wa hlun kutatam min lesani yafkohu qawli amma Bapak Ibu ingkang kang hormati Nyon bangga punten Bapak Ibu paripaksa kaulau kempil kamar di kan sedaya sama tawis, sekecoh pun sambil lenggahan ganti mardu mardikan yang penggali, ambuk pilih sinambing rahapi pasugatan ingkang kan sambil mati, bapak ibu, gye. halo, monggo dipununjuk ibu, monggo tiba undahar bapak, saksa konten ibu, kalau dia sempat ngelirik, wah senangnya komplit tenangnya ibu, tapi kulon keh dareng sempat mangan kemau kondak selak kewang ngenok keh jadi kulon keh dareng mangan nopo-nopo dikit -nopo. dek mau orang nah, ya biasa ini naik teng punti-punti ini orang ada ya di transit ke pemangan-mangan sih akhirnya orang nuk tiba no. ya WC toh izang anu leng le, kamu leh jajan leh <laughs> kok mulai mampir he ano <laughs> <no. laughs> nyon pangapunten gih bapak ibu kripek gedang kripek telo sidi edang waton roto lak ngatan tang gih kulo ngertos jenengan sing sampun sing sami rawuh niki sedaya saya kesel piye ta mboten wong kesel iki ketok ketoke melek tapi merem oke okay. soalnya niki kepeksa kan ngoten ta nggih Ho oh Mas Wong aku ki ya kesel tenan wong mau sedina ya rewang. Ya gelem ora gelem kudu teko meneh wong pos pengajian diundangke mu bali kape lak ngoten ta nggih. Aman iman, ngoten ta nggih. Nderek tepang nyun pangapunten kersanipun bon benjang menawi dendang melih mboten kleru sing nyebut jeneng kula lan ora lolalali mawon Pak nggih. Nggih. Nami kula kelik gunawan pribadi Oke okay. yeah. Nah, Niku nek kalih lari-lari kula Teng sekolah niku Manggil saya itu Pak Kelik GP Ganteng permanen Oh dosa okay. Pak Kelik ganteng permanen Ngerti okay. La wong ganteng tenan kok no ngopo. Eh, yen percaya ora percaya tak tinggal mulih. Ngaten nggih Pak nggih, kersanipun mboten ngantuk nggih Pak nggih. Kula kadhawuhan wonten ing dalu menika supados matur ingkang wonten magepaknipun kalian Anyar. Lah ngoten to nggih. Nganten Anyar menika Kasrat Bagus Alpan Yudha Prakoso. Dalasan Roro Ayu Lala Putri Kusuma Wati apa wai? Oh, Lala Putri Kusuma Wati SPD Berarti ini juga seorang Sarjana pendidik Ngetan ke? Nyon pangapunten mas nganten Karo mbak nganten Mas Alpan Di mas Alpan mau Dirungokno le, rungokno le rungok ya. Owek kok ngepek Mbak Lala modalmu apa le? Hah? Apa kowe ngepek Lala modalmu apa? Semangat. Oke, modalé mur, semangat. Saiki dicocoke karo Mbak lalaki. Ana lho. Apa ya cukup to lala kowe iki dikek semangat to. gelem kowe semangat to. Titen ana nduk kowe engko seminggu omah-omah undangan ngene iki mesti telu papat etuk kowe. wis mulai ngelu ndas. Yen apa boten? Ono ora arep dikek semangat to, Pan, Alpan. Halo. Ah, nyonya punten nggih. Dat dus ngeten niki memang nek nge ngeten niki jawabane Mas Alfan. Ini namanya cinta. Memang cinta itu sulit untuk diungkapkan. Gene mboten? Mulane pun ngapunten Mas Alfan karo Mbak Lala, bener. Lirane omah-omah niku modal sing paling pertama nomor 1 si nu sing sejati. Cinta. cinta. itu tidak memandang. Betul nggih? nek dicara sawang niku alpan karo lalan niku mboten patut. Tadowan jauh. Tapi yang namanya sudah jo dodomu kula matur jodo niku tidak meman. Beten napa ten, Pak? Tidak memandang rupa, tidak memandang Heeh. Oh -oh. Ngono kuwi. Jenawa badan. Mula nek wong Jawa nika ana onan-onan wingko katon kencana. Wingko katon telek rasa coklat. Halo. Jenawa badan. Ning nyon ngapunten Mas nganten karo Mbak nganten seneng bojoku ojo demen nyar. Terus arep demenyar. Apa yo? Demene nek anyar. Ngapunten nek ngapunten nek kok kula disiki Mas Alfan. Nek jek anyar ngene Mas, kuwi nyawang bojo, isine mau rayu tur apik tok. Lemu ngono kuwi mbok sawang tetep seksi yo. Ah wong anyar kok lele. Kenapa mboten? Ingen. Nasu yo keto. Hmm. Radus rong dina ya sedep. Wong jek anyar. Mula pesenku Mas Alfan seneng bojo aja demen anyar demene nek anyar. Seneng anyare ya seneng. Nek ji anyar ngene iki rasane dadak dikandha. Indahnya bulan pre. Tak seindah wajahmu, Prat. Rungok nolih. Hitamnya arang, Tak sehitam rambutmu, Apa ah, nolik-nolik? Halusnya sutra, Tak sehalus, Kulitmu. Ijean nyarok pan-pan. Ijean kau tempat berhibur dalam kesedihan kau tempat bercumbu dalam kerinduan betul ya? aje anyar rungok nopan nek je anyar ngene iki piye-piye ketok apik nggih napa mboten ngerteni nopan no sok ben nek modale bojomu kaya mbokmu le ngeri le Monggo waya kudu siap mental kowe le. Aku gek wis survei, aku wis survei lho lalaki Lala iki ketoke galak kaya mboke ketoke. Ngerti no, aku nek gor darah kecik ngono mu dheng no aku. Wis tak survei kancaku kono okes tak bel nggon mana sing jenenge Oh wah kuwi galake to bledek kuwi ngono. Ya, yang salah ngundang aku rong dipakani halo halo ngatain gak mas Alvan gak seneng anyar ya seneng lawas lo mas nek kuen di motor anyar motor kini anyar tumpahannya mesti penak bendi no ditumpahin nyalur ngidul ngetan ulon tetep eh pena. setahun rong tahun gede tekan limang tahun tedeng mulai sekrup kendo. Ya nopo mboten? Lebar mulai miring, sekok rapati mentul tumpaan, wis ora penak wong wis limang. Didol dijolke anyar ra masalah wong jenenge no, we motor. Lah nek bojo. Omong aja jolke dosa kowe. Eh, dikencengi dikencengi enggak bisa. Halo. Bisa diterima maksud saya? Satu, Mas kanten ya. Budu Trisno karo seneng anyare ya seneng awase. Gitu, nggih. Cinta sama cinta, suka sama suka, tir podo ireng isir seneng, senenge ya ora kentir podo gendenge. Dil? Ya. Bisa diterima, Mas? eh okay. Oke cepat mawon nggih Pak nggih. Nah, nek pun pengajian tekan jam 10. Jam Siji! Wah, lah tekan jam Siji. danane ra nyandak no Mas. Ini. Danane mepet banget to Mas. Ra nyandak iki. Wah, Mas nek modal Isma'il niki ra wani, genah ra wani. Halo. Oke. Okay. Satu katresnan sing se jati. Cinta sama cinta, suka sama nah, Seneng anyare ya seneng. Oh, nyantos Ngantos kaken-kaken dalasan inen. Nek si anyar niku Pak isine mau rapik tok. Kira Nek ra percaya engko wis ketok Mas. pengen ngentut ngono bojo kas Mas. san kas Mas. Iji anyar Enggak ada modal tua tua ini ngerti bujurnya nggak terbreak badek pak mumi gatong. Betul apa betul? Mudeng no aku. Halo, halo, Niki Mas Nganten, Mas Alvan. Sing nomor loro, cinta itu supaya terus Kui kue wong lanang kudu tanggung, jawab pas ngantem. Kue weswani ngepek anak e wong. Wong lanang kudu tanggung, ojoinya, ojo yang dia yang jali. Apamun satam. Eh. Oh oh, ya. Mula, wong lanang itu tugasnya ono papat. Rungokno nih. Ati wong lanang sing cong le aja melu-melu pakmu Tanggung jawab e wong lanang siji ngayomi. Ngayomi niku napa, Pak? Melindungi, apa meneh seorang se orang penganu. Apa? Hooh, security. Kula kowe anu anu kula nek dereng madang ngeten kok dadi muni ngoten niku sok lali ngono Pak Lah wong yo tenan oh Pa ora madang-madang sik apa no. madang, madang piye ngono ya Wah somban aku nek aku somban nek dikon rene neh kon madang sik aku tidak mungkin terulang lagi lah wis. Tenan ku aku samodar nggon tenan iki Halo. Pulo mas nganten, mas Alfan wong lanang iku melindungi, ngayomi. Halo ibu-ibu sing wis pengalaman. Dadi wong wedok ki dilindungi bojo seneng mboten? Rungokno le. Ganyan nga punten, Kulo alak-alak gini, Yonti bojo loh mangsamu, Oh, Kau ngerti bojoku Kau yang ngerti dong, no. Ayo, Rating jembeh-jembeh gini, Piyek, Oh, oh, Ayo, Rangin gini, Kato, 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 Kalo, Kalo, Kalo bojo, Kalo, tak lindungi terus, man. non dindi tak terke pipi saya tak terke nanti kula tari tari tatur tapi ya yang no, no. tenan lo no. eh dosa so, we halo kula mas apa mana je anyar ngene iki mas di piye patut numpak motor gonceng kemburi patut gonceng ke Patot. Yen mboten wong jek anyar kok. Kula yen iso ki dilindungi mas. Tan diindi dikanthi. Anu Mas tulung syutingen ki, ki Mas Halo? Nggih, maksud kula nyaten lho kowe kuwi dak teleske iki. Maksud nge, kula ngeten lho, Budhe. Dadi iki lanang iki ya nek misale lunga karo bojone nek iso di ngono loh. Masun nggih? Kula nek alih bojo kula nggih kula goceki kenceng. Aja ngantu celah apa menangger nang mall. Nek mriki lak rono ora ono nek sawah tok. Nek ngen kula cerak mall, Pak. Angger nang tak goceki kenceng. Tangan aja nganti ucul. Nganti uncul diguki opo-opo. Ini pengamanan harus kuat, Mas Alfan. Termasuk bojomu yang ngono kuwi. Kuwi tangane kaya tangane mbok kuwi. Pengamanan harus sigap kowe, Mas. Nomol kudu mbok goceki nganti uncul. Wo, uncul ta mbokmu Le. Nggih. Lah wong wedok ki neng mall ki tangane kemlawer kok. Apa-apa pingine dijukuki ya Pak. Nggih. diadahi. Lah wong wedok ah Tapi nek isoh ya alhamdulillah wong lanang gagah. Jenengipun mboten? Iji Hayomi. Sing nomor 2. Gak Pak jenengan sing ngisi mawon, kok. Ha iki mu kafe kok didikte to go. Haji ret tenane. Halo. Dan nyampunten iki pengajianne santai mawon nggih. Mboten sategang-tegang nggih. Ngaten mawon Pak nggih. Pokoke santai sing penting mengke karep kula lo... iso ditompong antene ngoten nggih. Nek sing tuwa digagas opo. Iki fiwucal khusus kanggo go nganten. Sana semantan mantan mantan ini is go po. Apa mas ngineg ini, -ini kira marak kena sebelas. Eh? Ora ora. Halo, halo. Katresnan sing sejati ngayomi. Sing nomor telu wong lanang kudu so ngayomi hati wong wedok. Membuat hati seorang istri senang, tenang. Hmm. Pulau Mas Ngantan tak suan ganti banget. Koi harap nondiwayo jo. Nganti lali pamit bojo. Lu ngak naku pang lanang-lanang, weh. Weh mau dari do pamit bojo, pola, weh. Allah, gak iya, Oh, dijak bojo ini. Ngono kuwi mau. Wih. Kula ajeng mriki, Dek. pamit bojoku. Bojo mencium tangan cang. Halo. Lho. Wong wedok ki dingonoke ki atine ayem, wong lanang kok lunga pamit, wong wedok ra kokean WA. Betul. Yeah. Mari ngoten. Kok oh, bojoku meng kok pengin mau mencium tangan saya terus tak peluk. Oh ha ha, -ha jatuhido. Iki tenanan ya, Pak? Nggih. Dadi wong wedok ki nyun ngapunten, wong lanang arep lunga ki dipeluk cak ora-orane 10 detik. iya cekap semantan mawan bapak ibu pengajian ikon kamu balik kok dipaido terus lagi okay? aku ngerti iki mau ranyang kok aku bes rungkon madang se kamu nih barengmu nih dipaido terus es bes remuk remuk halo dipeluk ra 10 detik Mas. Kemudian dicium keningnya. Disaya. Dicium keningnya. Bojo kula terus balas kula nyucup kening nganti gosong kula. Okay. Mantep loh. No. Oh, kowe ngerti surotane bojoku ngeri no. <tik>

Lha wong jenenge kok. Panggilan sayang. Panggilan saya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dangu garwanipun kelawan panggilan Khumairah. Wahai istriku yang cantik, pipinya putih kemerah merah Mula mboten ngak nek bojoku lho niku nyeluk Hajar Aswad. Oh, -oh. watu ireng, mana ya mas ya, panggilan sayang, panggilan sayangnya apa? Kuloh naik celup bujuloh bebek. Yeah. Weh, wang wedok ini celup bebek, wana kue seneng lumbong lumboh, weh. Bebek, walausah kena mulet-mulet, aaa, aaa, wang oh, gelundong, gelundong, eh. Oh gandane kok. Lho, wong wedok niku nek dilem, Pak, atine ayem. Mula Mas Alfan, wong wedok iki seneng olemen. Dilem dipuji. I iki bojone sapa to iki? Oh, Sumadi. Nanten nggih Mas Alfan nggih, panggilan sayang. Anak-anak muda sekarang niku lagi pacaran rung dadi bojone keculukane aneh pi mami. Tapi baru ngapain? Pi rung dadi opo-pone, Pak. Bareng wis dadi bojone nyeluk lalandut, ndut ndut. Dan ndut dan ndut. <laughs> Iku ternyata menenangkan ha Hati Teluk bujuki panggilan saya. Ya mas ya. Bak nganten gih nganten manggil suaminya jo panpen panpen. Oke lah Alpan. Teluk ane panpen panpen jo panggilannya AA. Aa baru ngapain? Aa baru eek Bisa diterima maksud saya? Mas Nganten bisa diterima? Membuat hati senang istri hati ayam orang kudu bayar larang mas. Masuk. Dipanggil dengan panggilan nama sayang itu wong wedok wes kelepek kelepek. Tapi saya normal loh. Lah masalahnya lah lagi normal pora. Halo Halo, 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 halo. ngayomi, ngayomi. Sing nomor turun, ini penting. Mas, ngayani nyugi betul karena apa? Perempuan itu 99% puluh materialistik. matre ora realistis Nek percaya mari kita buktikan nggih okay. Halo Wong wedok niku matre napa mboten Pak Lho rumokno kae Cing badian kae bojone sapa berat <tie diy> Perempuan itu mayoritas materialistis dan itu memang sudah dinas Wong wedok ki senenge marang apa sing didelok? Mula nyon ngapunten Mas. Wong wedok ngayani wong wedok nggeten kathah Pak. Siji, tukone klambi anyar. Hah? Eh? Ya wis rasidho. Anutu dhewe Pak Lurah. Wedokan kene gampang-gampang. Tuku dhewe. betul wong weda itu identik dengan fashion betul perempuan itu identik dengan fa fashion Pakaian pakaianlau ramu kalau wong wedo apaapa diseragami Hai betul pengajian lewang among tamu arisan PKK piknik betul Seneng iki lho, Pak. Gembung nekuk ndak minggune nang ngene Betul. Itulah perempuan, Pak. Perempuan sing klambine maneka warna, Pak. Modele macem macam Mula nek dadi wong lanang sing hebat iso turuti. Nggih, seneng apa ora? Seneng napa mboten? tak tembungke mumpung bojomu ana Bojomu lak sing batikanku klo ireng kuwi tho? Halo. mana ya Mbak lala ya. Ambi anyar. Kuwi modal apik dhewe. I kuwajibane wong lanang. Ngono, nek ra ditukoke rasah kelamben, penak. Ta'cah. Ala bang tukoke kelambi larang-larang ya nek neng kamar kon nyopot. Kamar loro. Iki wong wedok. Bener apa mboten? Halo. Wong wedok sing kudu dicukupi nek iso perhiasan. Sapa? Wong wedok ini sing rasa perhiasan. Tak tonton kaya ngapa modele. Lek nganti ana wong wedok ra perhiasan berarti ge ki vaksin booster. Waduh. kena virus corona. Endi kowe nganten anyar gelane jebol. Apa nganten anyar ora gelange cilik. Tidak sesuai dengan badanmu. Oh, ini bukan bukan masalah sederhana Ini masalah harga diri seorang laki-laki. ibu jujur nek di gelang, kalau gede seneng bautan rungok lagi wang lanang-lanang seneng nge, oh nyen ngepunten ke, kulo sombong bautan bojo kulo ni uka tak pelek-pelek Wedi kan wong nek nglakoni ati ndeng bladen-bladen ngene iki. Kalon Pak. Wes karepmulah, karepmu, karepm. Wes pokoke eh, matur kula wau yen isoh cukupana. Kuwi dinggo Itu memang wong wedo i ngono laki arep dadi among tamu, ra nggelange nangga. Yo njileh glangmu deloe. Yen rada patut aku sesok, kan tadi tamu mene Pak Ismail. Dan ketok dan ketok. gelang jileane mlakune ngene sumuk banget ya Yu ya. Kok tamune randang teko-teko ya Yu ya. Kuwi mur gelang jilean. Wonenge ya teko iki wonenge teko. Wonenge ngulatke aku terus kok. Ana wae ana. Kruduhe ijo pokoke. Ora oh, aku ora mudeng werna, jujur aku ora mudeng werna. Yakin. Panen ya Mas Alfan ya gelang perhiasan, bi senengane wong weda. Jeneng nomor 3 rumone iki yo penting, duit. Betul napa betul, Pak? Bagaimana orang-orang itu berharga dengan duit? Bagaimana? Bagaimana mereka Pak? Orang-orang itu normal, bukan? Orang-orang itu tidak ingin mengampuni itu. Kalau mereka mencuri duit, duitnya ke Sial, ketemu terus, Pak. Bagaimana, Pak, duitnya sial? Pulau itu juga, karena pulau iki tidak. tak kecelan wong lanang nganti ndidik ngono kuwi ora tau nggo dhuwit kan. Kulo anggar kelian ya loro-loro. Nggih masake dadi kula ora tau nyekel belas kita ya ninggah-ninggahke raket ang 100 200 ngono. Kula kantongi digogohi. Nggih. Sakene. Kula delikke tenggen kitab anggen kula bareng aji kalih santri-santri kula tak delikke nek yo kerti terakhir gek wingi kula lebokke tenggon pecis ngoten yo sedo konangan kok. Mbok wong irunge napa ne ngono nggih. Apa ana antenane ngoten. Dadi dhuwitno ngerti yo. Menawa ya ya. iye, iye. ati wong wedok iki aja nganti telat, Pak. Cek, Pak, nggih. Oh, dhuwit nganti telat. Kri, Pak. Turu wis sa jendhit ngene iki, lho. Ngapa terak-terak? Ngono ya, pan ya, dhuwit kanggo Mbak Lala jangan nganti telat. Nek nganti telat kau yang buat rotok bala. Oke, okay. apa lo no, aku? Ting nomor papat, Wong lanang kudu duwe gawe. Tekel, i, nek menurut catatan begini Mas Alpan ki seorang satuan pengamanan, satpam, nyambut. Wong lanang ojo plumbrak plumbrak, ting semangat. Wong wedok ge men betul. Cekak menen. Nomor 5 kudu duwe omah. Lho, mulo diarani wong omah. Nggih. Nyen ngapunten nggih. Pirsa manuk. Manuk pirsa. Manuk sing mabur lho ora manungsa sing adeg. Manuk mabur lho Mas. Ya napaan? Loh, manuk iki nek arep kawin gawe nopo sih? Gawe nopo sih? Susah sih. Rungokno pan. Kowe mbok galaki kawinmu tok ra nduwe omah. Anu wis nduwe omah pan. Dereng. Lah no. no, wis anu wis kowe apik le, kowe termasuk apik. Wis kowe atase anu, we, Lu, durung no. Wong maluh maratuwa niku mboten suwe mur limang taun. Wah, tenan pan tak tak kandhane kowe urip karo maratuwa ireng Tenan we. Tenan we, tenan iki. Husunarti termasuk galak loh. Kowe ngati-ati sesuk nek melu maratuwa Ndan, semono go kowe Mbak Lala, kowe neng kene malu marang tua sing hati ati Cumin iki ya luwih sangar ta. Loh, ngene ngap Pak. Orang kalau sudah berkeluarga, malu wong tua itu mboten. Etuk. Malu marang tua itu mboten. Etuk, ning aja suwe. Betul. apike maratuwange kuwi mur telung sasi kuwi wis pol Nek jek telung sasi awal sing ketok apike Nganggeres punjul kuwi lha kowe turu tangi kawanan sithik sing muni terus nang ati mak jeleb Iki pitik kok cekukurak cekurukru Apa gring to Kuwi lagi tangi awan pisan Pak kula kula yo Aku terus mulai mulai era pamit. mit? Tangi awan pisane di sekurak sekukuk keo. Tenan. Ya besok aku cerita ini dora percaya. Lo kalau maturnya tuh sesuai dengan pengalaman bu. Saya ikut mertua itu lama loh. Ngalami, jadi saya cerita itu ngalami pak. Lagi arep mangan ngoten wis muni adine rung mangan ngene nek jeleb ngono kuwi apa. Wis ora penak tok, Pak. He, tenang le nek ra cobaen le. Betul, Pak. Leres nggih Pak Lurah nggih. Satu rumah tuh kalau lebih dari satu kakak, wo geseh terus. Ora sithik kedadosan maratuwo ngenengke. Hooh. -oh. pengalaman nuk dijawab nuk belum. Berarti lah Yono tak ini, ngerti nuk no, aku. Wong ya tak koi. Wong terus saat mau. Mulut diarani Oma. Yang berikutnya mas, Mas Alpan harus menyiapkan lingkungan yang tanggung jawabnya ya lana. Ribon, baik loh. Ya pan, kowe kudu nggawa bojomu, keluargamu di dalam lingkungan yang baik kaya ing heeh -uh, winong iki. Ki lho winong iki. Wong Kyai Pak Lurah nggih. Loh, sayne, Pak Lurah kersa rawuh iki Lurah jos mbok ngati modar ora gelem teko. Tapi karena Lurah sae, nggih Pak ke? Tidak ada yang mengerti, Bagaimana harapan yang ingin balik sampai ke sana, Pak? <tuk> Lagi. Ini termasuk lingkungan yang baik. Tidak ada yang mengerti, budaya-budaya yang kita sudah mulai terkikis, Pak. Bayarnya yang desa saat ini, Tidak ada yang model gedung, Pak. Yang ke praktis. Tidak ada Ini sudah mulai berkurang, Pak, di wilayah saya. Pulau itu, di onong ini ki, pengarap digawe seminggu rong minggu sak jumbo es rame, dan kalau sampai digawe rampung esok mau ini ki seranek wenung so blas nyenyet, bahkan tulisannya ini ki pak melorok hati, mohon maaf tidak menerima tamu di rumah orang jelek pak. Berarti nak beri kilat saya saya tau nih esok mau, kenapa tuh? Gak wingi mesti wes rame, Iki wong rampung ya Cek kaya ngene wani ngundangmu balik sangar turlarang. Yen Mas. Tutuke. Wong lanang kudu nyiapke kendaraan. Kudu, Mas. Zaman modern ki wong berumah tangga kudu duwe kendaraan. Ya masalah lah sakaramu lah. Lho, Mbak Al, Mbak Lala, nek misale kowe didukoke motor apa mobil ngono seneng ora nduk? Ya, rungokno pan. Lah, alhamdulillah mulo kan kula matur to. Kendaraan kuwi siapno. Ngono lho. Pit ora masalah. Cukur motor. Cukur mobil. Wong lanang ketok gagah. Tapi mobil saya tidak ada bahan Aja saya tidak ada bahan Pak. Saya hanya bantuan. Loh, tahu, di zaman modern ini, Pak, hidup tanpa transportasi kendaraan, tidak bisa berlaku, Pak. Kalau saya berkata ini, saya manja-manja dengan orang-orang yang punya imbian. Betul? Kalau orang punya imbian, percaya, Pak. Suku kuat-kuat. tasak niki dikongkon boke kon bo e tuku sabon ning warunge tumpak motor wae. Beten apa <tuh> betul, betul? Nah, maka Mas, gelem ra gelem itu harus ada. Kamu kowe cocok utawa ora cocok ning tak aturke Mas. Kowe cocok monggo, ora cocok ya rasah nganggo kendaraan no dindi mlaku karo bojomu. Ora masalah. Seminggu langsung bojomu kuru le tak kan. bisa diterima terakhir halo terakhir apa mas da anu pak Ismail ki wani pora begini pak Ismail kaya wani pora mas mas Alvan gini uang lanang kudisoh ngekai keturunan Wis ngalor ora. <tuh> iki kudu ku ditekokke, Pak. Niki penting. Koe aja mur dolan ngidul terus, <tuh> Le. Betul, Mas. Betul. Ngene, Mas. Tak kei ngerti carane engko nek arep gara-gara PR. Tapi iki kudu mulih ya. Mas kepengin ge nduweni anak sing saleh-salehah. Niku wonten carane. Isa hurung. Lha ya nek rungso tak ajari. Engko Mas nek arep gara PR ojo kesusu Mas. Santai. Kowe wudu wae. Wudu wae. Kok mau tak mantuki kanmu wudeng kok ta? Mas Salman, kowe wudu, wudu wae. Orang wudhu Wudhu Oke mas, oke Mungkin jenengan kalian mbak lala wudhu Wudhu, kaya wudhu wong mau ngarep Itulah mas ya Mari ngono Rampung Wudhu kewaih salat hajat berjamaah Itulah, lihat <tuh> Ya, apa yang mau ngarep Wes tak tuk tak tuk kono wae. patun ndang rampung ndang wis, ngono ta? Wong diaturi gendhe anak saleh kok salat rong rakaat salat hajat, Mas. Rakaat pertama kuwi bar maca Al-Fatihah maca Al-Kafirun ping 10. Engko rakaat kedua bar Al-Fatihah maca Qul Huwallahu Ahad ping 11. Ora usah kake 11 wae. Lah engko bar salat rampung Kowe maca Quran telung juz baik. Rasah okeh-okeh. Ya ta? Nggo bar maca Quran telung juz maca selawat ping 3000. Selak esuk, selak esuk. Aku ki ngandane alfan karo lala kok sing nafsu kowe to, Lek? Allahumma shalli wa sallim wa laflek nyandak rai tayyidina wa maulana Muhammadin Plak, nyandak dodong mu. Petani petani tene arep garap pari aja kesusure sabar kowe ngerti petani kae arep garap sawah ki wis eh, karepmulah alah terserah wis <laughs> pokoke ngono ku ya mas ya duwe anak sing saleh lan sa kudu ditirakati nganti kalah karo pitik pitik ki kepengin anake netes kabeh direwangi tirakat wak poso suwene selikur dina nggih halo Pitik niku kepengin anake netes kabeh, puasane selikur dina. Dikroyok gurem tetep tirakat. Dicerai jago ra mungkin gelem dikawin. Tirakat to. Dina menen. Mula pertemuan jangan akan datang Pak Lurah akan saya sampaikan birrul Mendidik anak saleh bektine wong tuwa, nek diundang meneh. Ayo nek Pak Lurah wani mangundang kulo. Heeh. -oh. Besok malam 17.00 LRT. Siap. Ngaten nggih, ono ya Mas ya. Terus tugase wong lanang dute nganteni ar-rijalu kawamuna ala nisa. Wong lanang iki mimpin didik bojo anak-anak. Aja -anak. nganti wong lanang kok wedi karo wong wedok. Ku lanang apa? Wong lanang sing los. Sing tegas. tur tegas. Aja nganti lek kowe wedi karo lalale. Kowe aja melu-melu aku, Lek. Lek aku nah, wedi karo bojomu. Bojoku ayu tapi galak. Ngaten nggih Mas gaya? Arrijalu kawamuna ala nisa Wong lanang ki pemimpin Teladan bagi istri dan Anak-anaknya Mula jangan tiyonu nen Bapak eka kalong anak eka mpret Pak eka anak eka copet Gimana apa betul? Halo A Ayah kencing berdiri anak Tak niki Bapak lari pak Numpak motor tak Okay. betul kalau pulang apa kaya yang daerah serak kurang ambil lubuh mereka kalau mantok tapi lewat jalan raya terus ke arah mojo songo itu yang tencah nom itu numpak motor numpak motor itu anu bensinnya netes terus tak endek Bensinmu netes. Boten Pak niki kula pipis. Wih. Pipis ono Pak motor ki lho. Iki piye cah le angono? Hmm. Teko Berarti lak Bener toh Jen ban wonge sing ndi yo aku ngerti. Cek wonge rada lemu kok nggih ben. Wes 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 masyaallah. Ya ku Ismail kuwi wani <tis> Ngatan ge, ngatan ge mas salfan ge, wong lanang kudu ari jaluk muna wong lanang seorang suami harus menjadi figur teladan bagi istri dan anak-anaknya. Masuk, masuk ge pak ge, jenengan git contoh bujulan anak-anak, ya. mau ojo nganti wong lanang tumindak maksiat, apalagi nyonya pun terkadang kita melakukan sesuatu yang kurang pas, jenengan pas rodok rapena atine, terus ngomong kasar karo bujune di depan anak, lah itu ndak Pak odo oh, sawe. Masuk <laughs> nggih Pak Jadi, ne, jangan saling melempar. Contoh misalnya Bapak dijaluhi anak duit Ngune ne kasar. Jalu ombokmu kono. Dhuwit wis tak Pakmu lah, kan kurang pas, Pak. Betul. Kurang pas. Ngeta sing langung pengalaman. Saat niki kanggo Mbak nganten. Mbak Lala, halo. Dirungok ke Lala. Lala po. Lala po. Mbak Lala pengen jadi istri yang solehah syaratnya ada tiga jalankan praktekan ya satu seorang istri itu harus dipandang suaminya senantiasa menyenangkan wajah selalu berseri anelokoyong ngopo mbak lala kue karubucu tetap tersenyum. Dua kali, yes, yes. Alfa ini ngopo. Gitu. Kok terus yes, yes, yes. Lenggi, ngono ya yes. mbak Lala ya, di depan suaminya harus senantiasa tersenyum. Ojo plerak pleru, sawang ane rapi enak, kaya telak ditekoni sengak. Kue ngopo to dik, rapopo. Kue nasu to, nasu ngopo perawang wedok ke ngono Halo. nggih. Biasakan itu Mbak ya, ketika suami mau kerja, mohon maaf ini normalnya saya bicara normatif. Jika memang panjenengan juga seorang wanita karir sama-sama menjadi pahala surga dunia dan akhirat bagi panjenengan. Sing penting suami mengizinkan. mawon. Bukan buka, boleh wong wedok nyambut gawe selagi laki-lakinya suaminya mengizinkan monggo sila. Saya matur yang normal. Ketika suaminya pergi bekerja di DRI dengan wajah tersenyum. Pirjeng tindak nggih, ya, Kang Mas. Sami gato. oleh karep murah karepmu. mu. wong wedok turun dulu. wong wedok turun dulu, Pak. Ya. Temekak, ke temekak. Lah nanti ketika pulang, Mbak, ketika suami pulang ki nek iso wong wedok rungokno ki wong wedok-wedok kuwi. Wong lanang wancine mulih nyambut gawe ki wong wedok wis sadus, wis sedep, wis dandan. Ora klumbrak, semplok kene ndengkleh je dikinggo hae. semplok gek nggon silit sigar. Ngono ya Tet tetek ngene lhae lho. Wong lanang mulih rung Wis raine kebak koyote kau ini ngapa tadi Dik Untuk loror rasa cerewet. Wong wedok trondole ngono kuwi, Pak. Halo. Halo. Arep di digrayake gegere pliket ngapa Dik bar kroan kena remason, masuk angin. Dodone dicekel pliket minyak kampak dodoku sesek. Petenge digrayake pliket minyak kayu putih wetengku senep. Arek ngisor dimane-mane dibuka sido pesing wah jan. Wong wedok ngono kuwi. Wong lanang wis nyerang entek-entekan opo Pak? Iyo know, Nyerang rai kebak koyo, nyerang geger pliket rimason, nyerang dodo -do minyak kampak, nyerang weteng minyak kayu putih. Ngisor lho sido pesing. Wonenge ya teko iki, wonenge teko. Ben wonenge manggone rada ngarep pokoke. Orang, orang. Oke, siap. Mana okay, Bu Dandan yang cantik. Apalagi kalau mau mampan tidur, Bu. Perempuan yang soleh sama, Mbak? Perempuan yang soleh itu jangan mendahului tidurnya laki-laki. Sepakat? -laki. Hidup Bang Lanang. Hidup Bang Lanang. Hidup Bang Lanang. Rungokno ki wong wedok wang lanang, ngopo-ngopo, gargor, gargor. Piyek, piyek. Piyek, piyek. Wang wedok ya, jondisi, turunnya wang lanang ya. Ya, woy, sekarang Ngantuk, ngantuk. Sarai rudor, ha, mulih-mulih. He, he, pun, monggo, terserah, kek. mawon. Jangan biasakan langsung tidur Mbak Lala. Komunikasi. Gimana ya Mas tadi pekerjaannya? Galak guys. Kesel ya Mas kalau pijet. Ngono. Orang malah kembali. Kembali uang lanang kon belum nyuri mason gegerku ki mas gitu belum nyuri <hari> mason. Uang wedok terus dulu ya. Iye, Pegel, mas aku turu jangan ngeten. Awang lanang kok kan ngejangan <silence> gitu. Iye, Oh, <SILENCIO> Di depan suami menyenangkan senengane Siti Aisyah menikah gerbade mapan sare macak diin. dan dandan Ten dadi kesenengane Mas apa opo? apa? monggo. Kuwi kudu wong lanang, wong Mas Alfan Iyanu Pak, kula nek ajeng turu kon nganggo mantol, nanggo mantol. Jen kaya Batman dramatis ablak-ablak. Lho kuwi kesenengan wong lanang kok. Halo. Ngono. Wong lanang ki nek oh oh kue kue oke bong kadang-kadang lucu Pak turun loh pak, sikitnya ditumpangi sikitnya orang nantek mas tokormu mas numpang-numpang sumuk sumuk pie pie sekarang mulah sekarang mulah sekarang mulah, Sekarap mulah. Pun sing nomor loro, wa in amartaha atka, wedo, kinak, kakungi, kakungi, taat ka wong wedok sing soleh ki nek didhawuhi kakunge diperintah kakunge taat. Aja mbangkel, rungokno ki wong wedok-wedok. Wong lanang ki perintah apa kok kuwi perintah apik ora kena dibantah. Sip. Sip, wetake wae lek, santai rek. Sesuai dengan pesanan. Cocok. Lho, contone sinten? Raja Firaun. Raja Firaun iku kafir kagel ibadah tombong ning bojone taat. Walaupun bojone jenenge nyun ngapunten paribasan nakal mbleng blandid ning tetep kudu ditaati. Mas, mas, mas. Ngopo aku bolone wong lanang opo kowe? Halo. 2 <laughs> Gentian ngono lho Yu, makan sing apik wong wedok terus. Iki gen ngono lho Yu. Dek awakku pegel pijetana kro ana. Kroi pijeti, Cik Mas tak telukke mbok dedarmi. Wong <laughs> lanang iki butuh sentuhan tanganmu. Wong lanang kesel didemuk tangane sing wedok niku keselih dadi Hilang, Itu kankerok, mas, santai, bayi, ya, tak solokke <laughs> tukang kerok mas sante wae mas iya ta sing terakhir wong omah-omah yen sakinah mawaddah warahmayen kagunge kisah putrine teng omah putra waya sinambi teng Gusti kagunge bisa betah kundur betah rejeki Alhamdulillah Di saat suami pergi mencari nafkah seorang istri menjaga kehormatan dirinya Menjaga kehormatan suaminya dan menjaga kehormatan rumah tangganya Masuk Ojo di saat wong lanang lungo nyambut gaya diri wangi nyambut Nyambut Mobat Montang Nibo Babak Maju Iwo Munggah kalor ngetan, wong wedok mencari kesempatan dalam sempit ema lumah sempit supir supir nengah nengah pir mampir alpan rane, ng <tuh> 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 omah pisan-pisan mbok coba lho la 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 Ampun, misaki, ya masuk nggih Bu Wong lanang nyambut gawe montang-manting sing wedok gaene golek utangan kono, warung kono diutangi kono, rum kemput utang kono, utang kono, nganti ora metu wong saiki. Wongen dingkluk terus sawet maos. Eh, enten-enten modelen ngoten niku. Ha, ngono kuwi aja wong wedok. Mula blonjo bojomu. Den ra utang ae, ora. Hidup wong wedok. Wedok kok wedok? Pak Musa bolone wong wedok ngapa kowe? Nten nggih Bu nggih. kok wong wedok rono-rono direwangi utang-rono utang-rono sepake apa bedak-bedake gencu? Yen cukup ngono lho Pak. Mula kowe ya ngerteni ana dadi wong lanang aja duwe blonco ya. Ngono. Bloncomu kuwi pira? Penjaluanmu nek kene Lalu, saya se diharapkan, saya akan memakan semuanya dengan ramai. Kalau tidak, saya akan memakai kaki saya. Oke, apa yang kamu ya? <laughs> Mas? Mas Alvan, sisi, cinta sejati. Tidak ada yang ingin, tidak ada yang ingin, tidak ada yang ingin. ya, Mas? Ya? Pi, urusanmu, Mas. Ya? Siap, ya, Mas? ya Kemudian mbak nganten tadi dipandang suaminya menyenangkan. Mula kui dadi wong wedok seneng go Dantan Dandan, dandan sing ayu. Wong wedok iki bar kudu dandan. Nek ra gelem berarti ya nak normal. Mula tukoke pupur Mas. Pupur jenengan ngerti bojoku Sak meja iki pupur tok. Cepuk dari kanji-kanji piye. Kanji Kowe dosa we. Mosok bojomu bali kanjinan? Wa berat iki. Oh. Ngapuntene lho Yu, tenan Yu, bojoku tenan. Apa-apa duwe cepuk Sariayu Martati Laar, Mustika Ratu, Okana, Wardah, malah ge iki kon nukoke kalpana loro, tak Obat tak eh? obatanku. Obata Kal itu pupur tuh Berarti bojoku panu Oh berarti gue geger ini Dipandang suaminya menyenangkan Diperintah suaminya taat Selah Itu perintah yang baik Yang ketiga Wong wedok sing solehah mampu menjaga kehormatan dirinya, menjaga kehormatan suaminya, dan mampu menjaga kehormatan rumah tangga. Sebab opo mbak Lala, Sejo jenengmu wis ora lalah meneh. Jenengmu ganti Bu Alpan. Bener apa mboten, Pak? Pun ngaten mawon, segone arep ditokke ta, Mas? Narti loh. Pestokna iki Mas, wis rampung aku, Mas. Priwon. Ojo tok. Ya. Diam. Go, dipun Tutup tiwasan wasan pandungo, dungo badai kau lawas panjeringan ngaturakan panjulung amin sak sekali pun ngata ni. Allah hati ini niatin solihah okay? wa ilah alduratin nabil Mustafa shallallahu alaihi wasallam al fatihah. Auzu billahi rajim bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ar-Rahmanirrahim aliki yaumidin. Ia karena hutua ia karena setahun ah tunas suratan mustangkima suratan lazina anamta alaihim wa idul alaihim walatul amin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد بارك الله لك يا رب بارك الله لك يا رب بارك الله لك يا رب وبارك عليك وجمع بينكما في الخير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا الله يا رحمن رحيم أنزل أنت تساكن وبارك إن كنت تهين كان صامتا يا الله wafil khusus keluarga saking pinanganten kekarunipun Bagus alpan dalasan Roro -ro Ayu Lala ingkang badhe lelumban wonten madyaning pepresan agung ya Allah Tan sah panjenan ridoni rahmatil lan beragai dadosaken keluarga nipun dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah fiddini wadunya wal akhirah kados keluarga nipun Kanjeng Nabi Adam lan Siti Hawa kados keluarga nipun Kanjeng Nabi Yusuf alai salam wasiti Zulaikha Qadus keluargani pun kancin Nafi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Wa siti khadijatul kubrah Wa la hawla wala quwata illa billahi al-ma'alik Ingkal panjinan anak turun ya Allah Datang pinanganten kekarunipun ya Allah Anak turun ingkang beriman lan bertakbah Ingkang soleh dan solehah Ingkang tan sangat bakti datang tiang sepuh kekarunipun ya Allah Tansah mikuldur mendemjiru manfaati mikunainu sobong. Solan agama ini pun ya Allah. Paring akan datang ke karun ini ya Allah. Rezeki ingkang kathah rezeki ingkang turah, rezeki ingkang blarah Rezeki ingkang halalan taiban manfaat masul hafi dini wa dunya wal akhirah ya Allah. Wa la hawla wa illa billahi al azim. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta 'alayya wa 'ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa dakhilni bi rahmatika fi 'ibadika solihin Rabbi ij'alni muqimash sholati wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. rabbika rabbil 'izzati 'amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil 'alamin. Bapak Ibu, saya setuju nanti nanti panggabunten ya Pak ya? Ibu, saya setuju ya panggabunten Hanya intermesur saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. من أنا من أنا من أنا لولاكم كيف ما حبكم كيفما أهواكم من أنا من أنا من أنا, أنا لولاكم كيف ما حبكم؟ كيف ما أهواكم؟ من أنا؟ من أنا؟ من أنا, أنا لولاكم؟ كيف ما حبكم؟ كيف ما Alhamdulillah pendosa yang harapkan cinta Kamilah pendosa yang harapkan cinta Wasilah ko ini agar sang ngooki mariuhoi kami panjangkan nuanya principo para rawuh sedaya ingkang kula hormati bapak ibu entitas sampun paripurna satos dalawu mugi-mugi khususipun temanten mas temanten sekalian momodhomatang para bapak ibu sedayanipun saged mendhet hikmahipun bapak ali atoro setunggal sampun kalampahan kanthi wilujeng saestanipun antos pungkasan monggo dipun tutup sarengan kanthi waosan hamdalah sarana matur saking awal ngantos pungkasan niki kathah kekerapan kekerangan wonten kirang saenipun kirang pasipun kula nyuwun pangapunten monggo sarana dipun tutup kanthi waosan hamdalah sarengan alhamdulillahi rabbil alamin assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh